Siapa tuh, Pak? Ya nggak tahu. Wong wedok kuwi makhluk sing ora tau gelem salah, ya kena diarani makhluk sing maha benar. Contone, nek wong wedok muring-muring, wong wedok nesu-nesu, iku jarine tanda cinta, jarine tanda sayang. Tapi nek wong lanang sing nesu-nesu, wong lanang sing muring-muring, iku jarine wis gak sayang meneh karo ndekne. Jan, tidak ontro tenan. Ono meneh, nek wong wedok sing salah, iku jarine yo panggah wong lanang sing salah. Kena apa gak ngandani? Kena apa gak ngelingne sing luweh parah meneh, dekne sing muring-muring, dekne sing nesunat, tapi dekne sing nangis. Kaya-kaya dekne sing diuring-uringi, kaya-kaya dekne sing diseneni. Jan, apa ora wong lanang neh sing salah? Jan tidak ontro tenan wong wedok iki. Pokoke wong wedok iki maha benar. Buat para wanita yang sering bilang semua laki-laki itu sama, salah sendiri. Suruh siapa? Semua laki-laki dicoba. Ayo dimak. Aku udah selesai datang bulannya. Masih mau istirahat kamu? Tawa. Apa sih? Enggak apa? Abang ganteng deh. Tak percaya lagi janji-janji semu yang membuat aku terlena. Iki kira-kira ana sing urung duwe kalender tahun 2026 ora? Iso tuku ning aku. Ya regane pancen rada larang sithik. Tapi tanggal abange luwih akeh. Piye? Gelem ora? Stok terbatas. Ya. Nyapa? Rene ora ono. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus Menghilangkan stres. yo Menurunkan berat badan. jonekno. Yo engko to ya. Jut selara betah. Engko ae ya. Jut Engko. jajal. Engko ae turu-turu